bambea ante malaca sin perdo de tan de tan de tan de la nyangke kalang asa sondera cinte amure rekpo binaca gamang melaku binte Sambat karo karo sopo
Senan sampun kanca-kanca nggih. Nggih rencang-rencang nyukumbara gedruk ngersake lelegon. Oh Mas. Nggih, pupus sing nelongso. Nggih. Nggih, dicase apa Mas? Nggih karo ngenteni Mbak Ilka kalian Mbak Tari. Iki miki turah lho iki. Monggo Mas Soni. Pupun pusmu sing nglongkot so Mas. Oh ya sing pupus mbok sapa ya. Wis Trisno. Oh manut aku Mas. Pokoke manutan aku. Oke. Ugi caos pemut untuk pilih yang sama kita asik atur dua pemintasan lagi Mbak Nge. Untuk yang Bapak jaran pertama Bapak Putra disuruh Bapak Amita Dayu. Oke, wes welok gitu. Mengapa?
Thank you.
kari lan tuku bisa ngopo. Monggo sami panguri-uri kabudayan kula Jawi supaya lestari. Rose.